Ibu, bapak lan para sedherek ingkang kinasih, sugeng pepanggihan wonten ing dalan Padang. Inggih wedharing sabda pangandikanipun Gusti wonten ing edisi dinten Senen, 3 Juni taun 2020. Salam wonten ing patunggilanipun Gusti Yesus lan mugi sih rahmatipun Allah Sang Rama, tuwin Gusti Yesus Kristus wonten ing panjenengan sami. Sadèrèngipun kita nampi wedharing sabda ing dinten pungkasan wulan Juni menika, sumangga sami sembahyang langkung rumiyin. Duh Rama, kepareng kawula ngaturaken genging panuwun awit saking ngen paduka nganti lampah kawula wit wainjing ngantos dalu menika ngancik kawula mirengaken wedharing sabda. Kawula nyuwun padang paduka Gusti saged kawula mangertosi pangandika paduka lan ngecakaken dawuh paduka menika. Lantaran rah kurbanipun Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin. Ibu bapak lan para sedherek, jejering pangandika ing dinten Senen menika dayanipun Sang Roh Suci, dayanipun Sang Roh Suci. Sinebat wonten ing Injil Yohanan bab 7 ayat 38 lan 39. Injil Yohanan bab 7 ayat 38 lan 39 ngendikaaken mekaten. Sing sapa pracaya marang aku iku kaya ilen-ilen banyu urip kang padha mili saka ing batine. Kang dikersakake yaiku roh kang bakal ditampa dening wong-wong kang padha percaya marang panjenengane. Nah, Bapak Ibu lan para sedherek, dereng dangu nggih kita sami ngawontenaken riyaya Pentakosta. Pahargyan mengeti tumedhakipun Sang Roh Suci, lan ing ngriku kita nampi piwulang Roh Suci menika kagungan daya pangwasa nglelipur, ngiyataken memulang bab bebener, paring kekendelan. Sabdanipun Gusti ing dinten menika njangkepi katerangan malih bilih Sang Roh Suci menika ndayani kangge madangi petenging manah. Bab pepetenging manah menika kagambaraken kados dene tiyang ingkang ngelak ngorong. Gusti Yesus ngendika kanthi swara, "Sing sapa ngelak maranana aku lan ngombe." Tumrap sinten ingkang pitados dhateng Gusti Yesus pinaringan banyu urip, lan banyu urip wau mili saking manahipun para tiyang pitados. Ingkang dipun kersakaken dening Gusti Yesus pranyata bab banyu mili menika Roh Suci, Rohipun Gusti Yesus ingkang sami peteng manahipun lan pitados mila Rohipun Gusti paring padang ngantos saged mangertosi arahing gesangipun, arahing gesang ingkang bener. Tiyang wau saged ngraosaken nampi pencerahan, nampi hidayah, nampi pitedhahipun Gusti. Bilih Gusti paring margi supados uwal saking pepeteng lan karibetanipun. Kejawi menika, Roh Suci ingkang madangi tiyang pitados wau ugi badhe luber-luber saking tiyang wau. Kangge menapa? Kangge madangi tiyang-tiyang sanes ingkang ugi ngalami petenging manah. Roh Suci ndayani dhateng kita, lan lantaran kita ugi saged tumus dayanipun dhateng tiyang-tiyang sanes. Kula lan panjenengan sami sampun kapadangan dening Sang Roh Suci. Buktinipun kula lan panjenengan manjing pitados dhateng Gusti Yesus Kristus. Kita sami manjing dados tiyang Kristen. Ugi menika kabukten anggen kita jumangkah makarya saben dinten kanthi dasar kekendelan, kekiyatan lan kalipur menika namung dening dayaning Sang Roh Suci. Ing salajengipun sampun ngantos dayaning Roh Suci kita sigeg, kita ndek namung kangge kita piyambak. Monggo pepadanging Sang Roh Suci menika kita sunaraken dhateng sedaya titah supados tiang-tiang sanes sami nampi pencerahan, sami nampi piwulang bener ingkang saking Gusti. Bapak Ibu lan para sedherek, kanthi nggen kita purun nyunaraken pepadanging Sang Roh Suci dhateng sesami, menika ateges kita nindakaken tanggung jawab minangka murid-muridipun Gusti Yesus, murid ingkang taat,
ingkang bangun turut dhateng Gusti. Gusti Yesus nate paring piweling, kowe iku pepadanging jagat. Wong kang nyumedyan iku ora banjur dikurepi tompo, nanging padangmu sorotno marang wong. Katen Matius gangsal ayat 18 lan gangsal 11. Mila sumangga dayaning pepadangipun Sang Roh Suci ingkang sampun nyunari gesangklolan panjenengan, inggih kita sorotaken kangge nyunari tiang-tiang sanes sedaya manungsa. Amin. Sumangga sami sembahyang malih. Gusti matur nuwun pangandika paduka ing dalu menika ngiyataken kawula lan tetep ngarahaken kawula dhateng kasetyan ing paduka matemah daya dayaning Roh Suci ingkang wonten ing manah kawula menika mboten namung dayani kawula ngalami ewahan saged gesang bener, nanging ugi saged dayani tiang-tiang sanes saged laku bener. Nyuwun pitulungan paduka Gusti berkawana kekantunaning gesang kawula. Berayat kawula tetep paduka rengkuh ing dalu mangke kawula badhe ngasut tilem nyuwun panganti paduka. Kawula nyuwun berkah ingkang saged paduka jamah mulih waluyanipun ingkang ringkih paduka kiyataken. Ingkang bebingah awit saking nggenipun sami ulang taun upaminipun paduka mugi kersa ngarahaken gesang supados tansah panuwun tur panuwun dhateng paduka. Mekaten atur kawula Rama ing asmanipun Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin.